Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Keluarga Mas Pemalu pemirsa. Iki arep blonjo dhisik aku pemirsa. Godot wis sebelah nang opo le. Oh, alat godot ke padang le kok. Tak lupa kono pemirsa. Tak golek token dhisik. Dengan Alfamart. Ini tokennya terus pemirsa. Kita pulang dulu. Sini sih sholat mati. Aku sih aslinya pendik sore, cuma ini kan mendung petang pemirsa. Aku gak mungkin bawa anakku tuku kon perbiasaan yang di pasar ki. Ya buka sih buka, cuma kan cuacanya pemirsa. Harus tak isi. Biasanya nek suki error kok alhamdulillah gak error. Itu ngedos, Pak udah do ngedos guys. Nah, aku nang pasar apa lah itu ku nganu pemirsa. Aku paling mau tuku beras tok. Sekabeh sak kabeh. Enggak salah baju, mbak beras tak apa pemirsa. Beras doang pemirsa. Wih, nganu orang di kombi mungkin naik ya kombi ini lagi gak ono kan kombi ini gak bareng-bareng sawai kan gak itu pemirsa. Gak apa? Ngarani pemirsa kombi iki nek gak sawai bareng-bareng rugi. Ngono ceritane. Ora tak tutup. Soale jedeng kubek pemirsa, engko nek jujur tangi malah kecek. Mulane tak tutup. Burung ngejupno pemirsa. Bolak-balik malah dari
kompor liwat sih. Nek aku ngono beras gak ibaratnya gak bingung, bisa dalam arti pasar cuma tren nek zakat aku tuku pas-pasan. Nek masalah pun aku gak bingung, mesti biasanya iki kan zakatnya nang sekolah. Oh, apa kita nyicilnya wis bar kabeh. Yo. Soal klambi bodo nyusul gampang. Misal aku gak tak unboxing, itu berarti kejutan. Jadi oh ben ngerti oh ki bodo ki anak-anak nggo klambi piye. Masalahnya yo duwe anak tanggungan anak misal. Aku sik bingung enake piye. Ya yo membre aku tanggoku. Ini sapa gak ono misal. Olone yo mbak nang pasar kuwi mbak sing wong sumber pitu kuwi cuma nek aku gak mau tuku celana tok ae. Coklat terus tarsi ini naik awal terus Alfa ini bukanya isu ya alhamdulillah kalau misalnya ini juga ini pun ini cobaan Alfa ini cobaan gak tak tokno pemirsa di bengi mergo kan laudan sing klambi sing teles paling ya wis ben aku yo ngono. Jujur sak turu. Sing bagian kono anu didos kapolu. Diriti pemirsa ndingi trubo. Ada aku jalan-jalan mang lho pemirsa. Kuwi dadi mesin dose dikei diesel. Nek zamane bapakku malah manual pemirsa. Mulai nganggo sikil. Aku sing ngedukno, sing ngwehno apane? Parine. Pak aku sing mulai kan sing kan biasane ngedus nggone budeku kono. Winginane entuk kabar ke WA gusine aboh aku yo pas loro, juju yo loro, ya Allah aku ngono. Mas Alek yo loro. Gak melok tes rong dino, malah susulan soah. Wis tak kandhani. Mulane aku mlebu nang grup iki perkarane kuwi. Jadi aku iso ngontrol. Nah, sedangkan ibuku ki gak iso gak dilebokno nang grup sekolah dadine yo aku sing ngurusi pemirsa. Oke. Oke, itu ngedos pemirsa. Kuwi wit ruba iki 2 hari yang lalu. Udan ini sekitar tengah wengi. Lah mulai tambah ambyuk tadi malam pemirsa. Wite kuwi nggone desa kan biar sing ngejar jari-jari ini pemuda-pemuda ya iso dimanfaatno iku wong sekitar kadang dijupuki godhonge dienggo dodol pemirsa ngono kuwi sijen karo Pak Lurah tuh Gus dengan dongano pemirsa nek nggone bapake Mas Adit wis di traktor karek ditandur. Oh, kapok do anu. Oke. Kolek lek tres tilik-tilik sawah. Kegiatane yo ngene iki. Rumah
Home sweet home Kapuan pinggir sawah. Yo ana enake ana gak enak tapi akeh enake nang kene alhamdulillah pemirsa. Aku keras nek gak kerasan aku gak lemu. Sing pernah ndelok kontenku ki ngerti pisanan rene iki awakku kaya apa? Kok jarang cungkring. Padahal kuwi aku wis suntik kabeh lho ket mbiyen lho pemirsa. Wis maksudnya zamane ket apa jenenge sik ning Jepang ngono. Nang kene ya mungkin efek wis omah dhewe awake dadi lemu. Cuma ya diingi aku memang gak sempat tak konten karena aku ki paling wedi pemirsa alergi. Joki alergi kena kewan sing pernah tak konten klaper kuwi lho pemirsa. Sing bos tomkat mbok klaper kuwi sore-sore mripate aboh anakku lanang. Jujur. Langsung esoke tak gowo neng puskesmas dikai obat alergi. Yo sebenarnya secara detail yo intinya dokternya ngomong dek iki alergi. Yo bisa juga alergi hewan, iso alergi dingin nah. Tak pikir nah alergi kok yo mripate tok. Terus yo wis saya tak tutup dulu. Terus kuwi pemirsa kegiatannya yo ngene iki nek nang omah ya pemirsa. Wis aku tak saya dulu. Terima kasih nonton kontenku. Ojo lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Gapem. Selamat menunaikan ibadah puasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.